Sallallahu salamullah ala qaha rasulillah sallallahu salamullah ala yasin habibillah sallallahu salam ala yasin habibillah. Kitab Quran inggih punika kitab umat Islam sedaya, Islam sedaya kitab ingkang estu leres, ingkang kedah kita percaya. Kitab ingkang estu leres, ingkang kedah kita percaya. Kang kadah dasar takwa, dados sopi tetah tumraping wong kang kadah dasar takwa. Salatullah